Kidung Pamuji kagem Mas Owanto Fahmi kalian Mbak Latifah Fitriana Hasbunallah konjuk jenengan sami. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwata illa billahi aizil Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana daya linangku kejaba saking Allah kang Maha Agung. Sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Kula aturaken wilujeng rawuh pisan saking Jalan Gotong Royong Arema Tugu Cimanggis Depok nggih keluarga ageng Bapak Hartono so Ibu Nimah kang nedeng gantos busana. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwata illa billahi aizil Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana daya linangku jaba saking Allah kang Maha Agung. Sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sedulurku
aja nganti lali mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong limang wektu kanggo mrasta mung karalan nafsu lumantar lancaran kok pamedhuk kawula kajibah pambiyawara ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman kawilujengan kabahagiaan mugi kajiwa kasalira wonten ngarsa kula lan panjenengan sadaya waradin sagung dumadi amin amin Allahumma amin. Nuwun wonten ngarsanipun para sesepuh ingkang tansah kinurmatan kapundi-pundi para alim ulama menging para kiai ustad ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Adicara wisudan palidarma ing atasipun Abagus Wanto Fahmi putra bajing saking bapa kuwe lan ibu Pariem ingkang kajatukrama dhaup kaliyan Ahayu Latifah Fitriana putri saking bapa Hartono saka ibu Nimah sampun badhe kawiwitan sametaing gati sawegeng diri kawimbuh karigenaken sang juru sumbaga saking Taman Mini Indonesia Indah lan Subamanggala saking Mas Rian Taman Mini Indonesia Indah kapurwakan mijiling penganten putri yen Cinandra kadya ladrang manten putri. Para lenggah ingkang minulya gati nggih pinantuk ing Sukarahayu kakung Semar Putri temanten putri Giya Manjing Sasana Edi kang kadulu sang pengantin putri tansah ngalela katonton nyata yekti Sulistya ing warna kawistara satemah amijil pindho midodari kairingan ladrang temanten putri binarung swaraning pradangga munya hangrangin ingkang ambabar kidung ladrang temanten putri ingkang kaasuh dening empuning gending Kyai Boreng Hartono rawat-rawat ana gondo arum mangambar-ambar ngebeki jroning pawiwahan nulike Kak Pendet Surya Cahya Winangun saking video foto cerah foto Mas Driji Jantung ingkang samangke badhe kairingan lelipur saking Campursari kaloka ingkang kapimpin dening
Agus Mariono Sang Suba Manggala Jarah Juru Sumbaga sampun ngrigenaken mijining manten putri dumugi ing sasana rinengga karatapaning adicara paripurnaning gending ladrang temanten putri kasuking gending temanten putri kalajeng duta pamethuk temanten Jalu miyos siniwaka wonten ing hadicara. Dene nggih hadicara salajengipun karigenaken dening Juru Sumbaga. Nun nggih temanten Jalu miyos siniwaka. Antian Jalu manjing pawiwahan. Manjing jroning sasana pahargyan kairing dening ketawang penganten Jalu Gya kalajengaken srah tinampi wisudan tali dharma kawula nuwun nyuwun dumateng Bapak Ustadz Sabari Ridwan dimohon untuk memberikan sambutan pasrah dari wakil temanten wanita. Waktu dan tempat dipersilahkan, mohon disiapkan mikrofonnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha ila akhiri ayah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Haratil mukarramin, para asatid, para hujjaj, para tokoh masyarakat, sepuh yang kami hormati. Mengawali kata sambutan pada pagi hari ini, mari bersama-sama kita memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hingga saat ini kita masih diberikan nikmat yang begitu banyak, sehingga kita bisa hadir di tempat yang penuh rasa kebahagiaan yang luar biasa dalam rangka acara tasyakuran pernikahan Ananda Latifah dan Ananda Fahmi. Selawat Rasulullah kita sampaikan kepada junjungan Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak, Ibu, saudara sekalian yang hormati, kami atas nama keluarga besar dari Pak Hartono serta Ibu mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya bahwa pada pagi hari ini kami bisa berkunjung balik di kediaman putra Pak Uwi dan Ibu dalam acara tasyakuran walimatul urus keluarga besar yang Allah pertemukan, yang Allah jadikan akdun nikahnya di hari Kamis beberapa hari yang lalu. Selanjutnya kunjungan kami kemari adalah selain mengantarkan anak kami Latifah, kami juga mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas sambutan yang luar biasa di aula Kecamatan Cimanggis ini, di luar ekspektasi kami. Ini adalah satu kebanggaan dan keharuan yang luar biasa karena Besan telah menyambut yang luar biasa. Ada tutur kata
tingkah laku serta yang tidak menyenangkan dari besan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila banyak kekurangan yang dapat kami berikan pada pagi hari ini. Dan selanjutnya nanti ada tali kasih dan tali cinta yang kami bawakan dari Kampung Arman. Mudah-mudahan keluarga besar Pak Fahmi, Nak Fahmi dan Pak Uwi semoga bisa menerima dengan sebaik-baiknya. Sekali lagi, ini saja yang dapat kami sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasrahipun Bapak Sabari Ridwan ingkang samangke badhe katampi pun Bapak Haji Maulana Mastur wekdal sapangenan katur sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah, la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, sama-sama kita panjatkan puji dan syukur Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam juga kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin para undangan yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, di pagi yang cerah ini kita berkumpul bersama bersilaturahim, menyambung silaturahmi antara keluarga besar pengantin pria dan pengantin putri. Mudah-mudahan niat baik semua yang dihadapi kita mendapat berkat dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang kami hormati, para tokoh masyarakat, para alim ulama setempat, dan juga wabil khusus kami sampaikan kepada keluarga besar Bapak Hartono beserta Ibu, kami mengucapkan selamat datang dan terima kasih atas kunjungan balasan ini. Mudah-mudahan apa yang disampaikan tadi oleh guru kita menjadi keberkahan untuk kita semuanya. Amin ya robbal alamin. Kami tidak berpanjang kalam, itulah yang kami sampaikan melalui perwakilan dari keluarga Bapak Uwi beserta Ibu Pariam. Mudah-mudahan acara ini sampai dengan selesai mendapat berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagai pembuka, mari kita bacakan suratul Fatihah untuk menjadi keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Al-Haziniyah wa ala al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yang terakhir, kami mohon maaf apabila di dalam penerimaan ini ada sesuatu yang kurang berkenan, baik tempat maupun hidangan yang disediakan nanti. Lebih kurangnya mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalajengaken hadicara panggih kapurwakan nuninggih pasrah pisang sanggan kairing ladrang maratuwi. Fahmi kalian Ahayu Latifah Fitriana kapurwakan pasrah pisang sanggan kinarya panebusing panggih pisang sanggan lumarap mangaresi dadya srana pangging pinanganten harinake dadya lambange kebak pitutur luhur begadangan rahayu yakti nampi kang sesanggeman saking Sang Hyang Agung lawe seta dadya tandha tansah amin tosing Sang Hyang Suci Gusti kang Maha Wenang. Paripurnaning hadicara pasrah pisang sanggan tumulih badhe kadhawuhaken kahiringan nuninggih cantaka ingkang munya
mungging warih. Humiring campaka ilining warih dados paseksen Dauping Abagus Wanto Fahmi kalian Ayu Latifah Fitriana ingkang nedeng badhe nindakaken wiji dadi sasampunipun nglampahi gondang kasih gondang tutur bismillahirrahmanirrahim kanthi nyebut asmaning Gusti Allah ndok pecah sanalika ingkang hamijilaken warni putih saha kuning dadi pralambang temanten sarimbiting tembe enggala kaparingan nulinggih talining kastresnan ingkang golek kencana saged tata jalma kelampahan wiji dadi nulinggih kalajengaken Ranupada Mbak Fitri hamiji ampenipun ingkang garwa dadi pralambang pangabektining garwa dhateng Sang Guru lagi. Mugi ing tembe pinaringan atut uruntut pindho dewaning Kamajaya dalah aratih dados kaken saha ninen ing tembenipun. Paripaning Ranupada enggal jawatasta tinipun Mas Fahmi jawatasta ingkang garwa pinangka kinurmat dhateng garwa ingkang dipun tresnani kalajengaken japa mantra ingkang sampun kapratitisaken dening Juru Sumbaga saha Sang Suba Manggala saking Riri Wedding Depok. Mbak Fitri hangubengi dhateng kakungipun nuninggih Mas Wanto supados ing tembe hanggenipun lampahi bebrayan enggal tansah emut dumateng kang garwa. Cara Jawi ilo-ilo ngingu pitik diubengke cagak supaya kondur wonten daleme ingkang ngingu wau. Paripurnaning hadicara wiji dadi enggal hanindakaken adicara sindur binayang ingkang samangke pinipun Bapak Uwih saha Ibu Pariem tansah tetwuri dhateng temanten sarimbit nuju dhateng sasana rinengga sindur binayang karingenaken dening Juru Sumbaga Ibu Sriningsih saking Riri Wedding. Bapak Ibu sampun mirsani senjang sindur sampun karingenaken dhateng temanten sarimbit pratelakaken sindur binayang badhe enggal kelampahan nulungi Bapak Uwih saha Ibu Pariem tansah badhe tuwuri handayani dumateng putra kinasih sarimbit nuju dhateng sasana Edi tahi sasana Rinengga
sinambi maos kidung pamuji donga mugi kang putra kinasih sarimbit tansah pinaringan rahayu bagya mulya ing tembe pralambanging dewaning wayangan Kumajaya dalah aratih ingkang samangke badhe kasindur dening Mas Dian sindur binayang dateng ing sasana edi enggal kapurwakan nuninggih ungeling gending Sri Nalendra kirap wisudang tali dharma badhe kawiwitan kandhek sakala pinanganten pepindhoning kadya Kumajaya dalah ratih Kyoman jing sasana heti sameteng gati sawega ing diri nulinggih kiraping temanten sarimbit yen Cinandra kadya ketawang langen gita Sri Nalendra Sri Narendra kang minolweng jagat raya miat langening kalang wanaglara pandang muncar soroting begonang katoling apadang suwuh arep Data Pitana suwuh iku werdine Sirna arep nenggih swasana tentrem Data Hangesti Ndana Pitana iku luhur Sirna kang memala mahanani jagat tentrem lamun kita tansah budidaya marang luhuring budaya Jawa ngantos dumugi negeri manca lumantar ulama sang wali sanga kados dene pahargyan ing dinten punika kapracitna nuninggih adat widi wadana wisudan tali dharma Abagus Owanto Fahmi putra bajing saking Bapak Uwih saha Ibu Pariem wingking saking Jalan Gotong Royong Kampung Areman Kelurahan Tugu Cimanggis Depok ingkang sampun kelamaan dhaup kaliyan Ahayu Latifah Fitriana putri saking Bapak Hartono saha Ibu Nimah ingkang sedaya tasih anggadhahi darah kita Klaten mijil saking Dusun Wara Karangkembang kita Klaten sindur binayang ngiras-ngirus ing kirap wisudan tali dharma ingkang kapratitisaken dening Sang Subamanggala Adimas Rian Sajuru Sambaga Ibu Sri Ningsih saking Riri Wedding
sampun pinitaya temanten Sarimbit Ibu Dalah Rama sampun dumugi ing sasana edi Juru Sumbaga Dalah Subamanggala giya anglolos senjang sindur binayak kalajengaken wujudipun nulinggih ingkang kawastanan krobongan lampah krobongan samangke badhe karigenaken dening Juru Sumbaga Ibu Sriningsih saha nulinggih Subamanggala Mas Rian ingkang badhe kairingan dening nulinggih pahargyan pawiwahan ketawang papa sihan pelok barang kalajeng binarung ketawang papasihan Bapak Hartono so Ibu Nimah Sarimbit kalian Bapak Uwih Pak, beratan anak mantu apa anak sendiri? Sama beratnya Bu. ing bapa timbang ila-ila kabudayan Jawa nenggih Ibu Pariem saha Bapak Uwih tatanya abot endi putra Sarimbit Bapak Uwih ngendika padha abote putra mantu lan putra kinasih ingkang sampun nglampahi palakrama yen ditimbang padha abote boten bang cindhi bang siladan kadya ungeling ketawang pepasihan ingkang sampun nedeng nandhang katresnan paripurnaning tanem jero kini donga Bapak Ibu Sarimbit kalajengaken hadicara tampa kaya cara yang ngayuja karta menika Gagrak Surakarta kacar kucur kacang kawak beli kawak bisik sanak saiki dadi sedulur kinarya pralambang nuninggih Mas Fahmi ing tembe kagungan Rajakaya Gunakaya sok glogok kaparingaken dhateng keng garwa nuninggih Ahayu Fitria boten enten ingkang kaslip-slipaken kados empune campur sari borek Hartono ora weke kabeh nggo ngeslot boten parang mila tansah karaos endah budaya Jawa Gagrak Surakarta hadining ngerat kathah pralambang kathah filosofi ing sabeting hadicara salajengipun Gunakaya ingkang sampun katampi dening Mbak Fitri badhe katitipaken dhateng keng Ibu menika Ibu Pariem saha Bapak Uwih mugi kabimbing ing tembinipun mohon bimbingan untuk mengelola manajemen rezeki di dalam bahtera rumah tangga yang baru yaitu antara Mas Fahmi dan Mbak Fitria. Titipan Gunakaya saking Tamanten Sarimbit sampun katampi dene Rama lan Ibu. Salajengipun badhe karigenaken nuninggih dahar klimah paripurnaning Mbak Fitri nampi Gunakaya saking
Mas Fahmi terus tindak pasar Cisalak blonjo lajeng masak olah sego kepel ingkang badhe kadhahar sesarengan Kembul Bujono kalian Kang Garwa maralambangaken enak pahit nun inggih masakane Kang Garwa badhe katampi kanthi pangandikan ingkang sampurna. Ugi ing adicara Dahar Kelimah karigenaken dening Surya Winangun video syuting Cahya Winangun fotografi saking Cerah Foto Cijantung. Terus Bapak Ibu ing adat Widi Wadana wisudan tali dharma nika dipun live streaming saking video foto Cerah Foto Cijantung pimpinan Mas Tri. Paripurna Dahar Kelimah enggal ngunjuk tirta weningsa tirta panguripan banyu bening banyu panguripan yang ditonton kados toya Zam-Zam toya bening menika toya panguripan wondene toya pethak menika susu bentene toya bening kelawan pethak. Salajengipun kangge ngadepi wulan Agustus biasanya wonten tarik tambang saben RT nika narik pitik ingkang sampun dipun damel bekakak ingkung dasar ingkung ayam kampung saking kampung rambutan. Monggo kapitun saking Surakonda dimulai dari hitungan ketiga. Menguji kekuatan antara Mas Fahmi dan Mbak Fitri. 1, 2, 2,5, 3. Ternyata Mas Fahmi KO, kalah okeh. Jadi kekuatan ada di Mbak Fitri. Memang sudah hukum alam. Kalau ibu-ibu itu kondangnya perkasa, seperti demen 3 roda. Nah, sekarang rodanya tinggal 2. Yang 1 hilang diambil borek, semen 2 roda. Nah, kalau memang ojo dipateni cah. Nah, kalau memang bumbunya enak dipersilahkan agak dikenyangkan sedikit. Karena kalau udah lengser nanti buat rebutan pemain campur sari. Hadicara kerobongan salajengipun badhe nindakaken dharma bekti dumateng Bapak lan Ibu sungkem bekti dumateng Rama saha Ibu. Sungkem bekti dateng Rama lan Ibu humiring nun inggih ketawang pangkur karuna pelok barang. Ketawang pangkur karuna humiring temanten sarimbit ngabekti dumateng Rama saha Ibu. Mengaten pengitikaning Mas Fahmi dateng Bapak Uwin. Ibu, terima kasih semua pengorbanan dan hal yang ayah ibu lakukan kepada maaf bila
Maaf bila selama ini belum bisa menjadi anak yang berbakti dan patuh. Saat ini aku bersimpuh di pangkuanmu sebagai tanda bakti atas pengorbananmu yang sangat mulia. Terima kasih telah merawat dan menafkahiku hingga saat hari ini. Terima kasih telah memberiku pendidikan dan telah menjadi orang tua yang terbaik bagiku. Bapak, Ibu, mohon maaf bila Ananda selalu merepotkan kalian. Izinkan aku dan pasanganku melanjutkan sunnah Rasul dan ibadah mulia sepanjang masa. Doakan kami menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Salajengipun Bapak, sungkem Mama, mertua, ini adalah kali Mbak Latifah datang ini adalah kali pertama aku bersimpuh di hadapanmu dan telah resmi menjadi anggota keluargamu. Terima kasih telah mengizinkan dan merestui kami untuk menikah hari ini agar bisa menjalani kehidupan selanjutnya. Bapak, Mama, mertua yang aku kasihi, ajari aku dengan adat istiadatmu. Ajak aku dalam beradaptasi dalam keluarga besarmu dan beritahu aku dalam budaya keluargamu. Dan doakan kami agar bisa menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. amin ya rabbal alamin. Salajengipun Ibu Karim badhe atur donga pangestu dhateng temanten Sarimpit mekaten westananing driya. Tidak anak yang perlu dimaafkan untuk kalian berdua, karena ayah dan ibu sudah memaafkan semua kesalahan kalian berdua. Kalian sekarang bagaikan kertas putih yang tidak ada satupun bintik hitam di dalamnya. Anakku, anakku, apa yang telah ayah ibu lakukan hanya semata-mata kewajiban sebagai orang tua. Ayah ibu sudah sangat bahagia manakala kalian berdua sehat dan bahagia serta cukup pangan, papan dan sandang seperti orang lain. Ayah dan ibu rela berkorban apapun demi kalian berdua. Ayah dan ibu selalu berdoa semoga kalian senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan menjadi keluarga yang sakinah wa mawaddah warahmah. Amin. Binareng ketawang pangkur karuna Abagus Fahmi saha Ahayu Fitri laju sungkem dumateng Bapa Hartono saha Ibu Nimah kaparatitesaken juru sumbaga lan suba manggala. Hadicara sungkem kemanten Sarimpit dumateng Bapa Hartono saha Ibu Nimah. Semanten swasana driya menawi kadulu swanten saking pinipun Mas Fahmi. Bapak, Mama, terima kasih atas semua pengorbanan dan hal yang Bapak Ibu lakukan kepadaku. Maaf bila selama ini belum bisa menjadi anak yang berbakti dan patuh. Saat ini aku bersimpuh di pangkuanmu sebagai tanda bakti atas pengorbananmu yang sangat mulia.
Terima kasih telah merawat dan menafkahiku hingga sampai hari ini. Terima kasih telah memberi pendidikan dan telah menjadi orang tua yang terbaik bagiku. Bapak, Mama, mohon maaf bila Ananda selalu merepotkan kalian. Izinkan aku dan pasanganku menjalankan sunnah Rasul dan ibadah mulia sepanjang masa. Doakan kami menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Amin. Kalajeng Mas Fahmi atur sugeng dumateng Rama Ibu. Ayah, ibu mertua, ini adalah kali pertama aku bersimpuh di hadapanmu dan telah resmi menjadi anggota keluargamu. Terima kasih telah mengizinkan dan merestui kami untuk menikah hari ini agar bisa menjalani kehidupan selanjutnya. Ayah, ibu yang aku kasihi, ajari aku dengan adat istiadatmu, ajak aku beradaptasi dalam keluarga besarmu dan beritahu aku dalam budaya keluargamu, dan doakan kami agar bisa menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Anakku, tidak ada yang perlu dimaafkan untuk kalian berdua, karena ayah dan ibu sudah memaafkan semua kesalahan kalian berdua. Kalian sekarang bagaikan kertas putih yang tidak ada satupun bintik hitam di dalamnya. Anak-anakku, apa yang telah ayah ibu lakukan hanya semata-mata kewajiban sebagai orang tua. Ayah ibu sudah sangat bahagia manakala kalian berdua sehat dan bahagia, serta cukup pangan, papan, dan sandang seperti orang lain. Ayah dan ibu rela berkorban apapun demi kalian berdua. Ayah dan ibu selalu berdoa semoga kalian senantiasa dalam lindungan Allah Ta'ala dan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Paripurna temanten sarimbit sungkem ngabekti dumateng tiyang sepuh kalih. Laju lenggah ing sasana pinajang kalajengaken Mbak Fitri sungkem dhateng guru lakinipun samanggih. Mbak Fitri sumungkem dhateng sang guru lagi badhe gumiring kinanthi pranas mara pelok nem. Mekaten swanening driya saking Mbak Fitri dhumateng Mas Fahmi sang guru lagi. Suamiku yang saya hormatin dan saya cintai, hari ini adalah sujud syukurku kepadamu untuk dari saya berbakti kepada seorang pemimpin di dalam rumah tangga kita berdua. Semoga rumah tangga kita selalu dengan kebahagiaan dan diberikannya putra-putri yang soleh dan soleha. Suamiku, baik aku selalu berbakti kepadamu suamiku, dan tegurlah saya jika melakukan kesalahan, karena surga istri terletak pada suami saya sendiri. Terima kasih kau telah menjadi imamku. Amin.
paripurna ngaturaken Istriku Darmabekti. yang aku sayangi, aku cintai, hari ini kita berdua bahagia sekali dengan dukungan doa restu dari orang tua, doa-doa dari saudara-saudara kita, dan disaksikan ya para malaikat. Istriku, semoga apa yang kita lakukan padamu hari ini selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan didoakan suamimu untuk selalu imam yang terbaik. Amin. Paripurna ngabekti dateng sang guru lagi Mbak Fitri, dateng Mas Fahmi, para hadirin Bapak Ibu tamu undangan. Sebelum nanti atur pambagio dan doa oleh Bapak Rustam Nana Manawi, akan dipersembahkan adat widi wadono bedolan penganten oleh Mas Septian. Setelah selesai ngaturaken linala sing kundaga kapur wakan bedolan ketok sing tau joget karo ora ketok. Dipersilakan yang mau memberikan dono rasa nyawer, aturannya tidak boleh kembalian. Nyawer kok jujur. Setelah kita saksikan keharuan mempelai berdua dihibur oleh Mas Septian dengan lagu-lagu bedolan dibuat gembira, dipersilakan Mas Septian.
hatiku sangat kacau. Aku tinggal empat, kupingkan orang. Gue pacar wiwit saking serah tinampi dumugi ing bedolan wisudan tali dharma nggih Abagus Fahmi kalian Ahayu Fitria paripurnaning pungkasaning adicara wisudan tali dharma badhe kaparingan donga kalian dinipun Bapak Ustadz Rustam Nawawi dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayna warhamna warhamhuma kama rabbayana shighara. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الرزق وأبواب الصحة وأبواب القوة وأبواب السلامة وأبواب الجنة اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة واسرف عنا بحق القرآن العظيم ونبيك الكريم شر الدنيا وشر الآخرة غفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Matur sembah nuwun Bapak Ustadz Rustam Nawawi paringan donga pangestunipun mugi andaya ini dumateng temanten sarimpit nggih Mas Fahmi kalian Mbak Ayu Fitri. Salajengipun pemberian doa restu dan ucapan selamat kepada Pamangku Gati dan temanten sarimpit dipersilahkan untuk memberikan doa restu dan ucapan selamat dilanjutkan menikmati prasmanan yang sudah disediakan oleh panitia kami
selaku juru pandu prosesi adat Widi Wadono Wisudan Tali Dharma, adipun Mbak Fahmi kalian Mbak Fitri kalian Mas Fahmi ngaturaken kidung pandonga dumateng temanten sarimpit. Dipersilahkan untuk memberikan ucapan selamat dan doa restu kepada kedua mempelai dan pamangku gati.